Dik. Dik, betul Dik. Kok jangan ya si tangan kali ini? Iya, nemen bobol kereta. Masuk masuk. Dik. Lu. Kan besok. Kali dia. Pak ngerti hukum. Ayo bungkus double. Ibu dua ini. Wes, udah. Ayo, kita berangkat. Mancing kau lah duk. Tanah gua ora ke kok konco konco gak iso mancing iku. Mancing ngene lho dibatek. Wis aku lho ini gak digondol ta. Aku tak batek kan apa-apa nih. Ya kon pakane apa mang? Kon ono pakane tak gak iku. Ono. Apa? Ya cacing kok plastik ngono. Lu keliru kon iku. Pakane. Ya kan jarine cacing, budal mang ngomong jarine cacing. Lah saiki dipasang cacing jare kali cacing karepmu iki opo? Pakane tahu. Tempe. Iya kok dipasang. Larut. Kon nembek kan arep tahu tempe Kak. Iya tapi iku lak jenenge iwak ta. Mosok iwak mangan iwak. Kon Salah itu sing lauk. Kon oh, gak ngerti. kadang wong nyerengkalan ngopo ngene iki mang aku Kudu kudu. lho kono le maneh Wah, oleh ya aku ya. lho ngene Ini kan iki jane kok. Ya kon sing salah kan umpanmu aku iku. gak mancing mau aku yang aku jauh iwakmu ae Loh, oleh iwak. Ya salah nih umpanmu sing salah. ya apa iku Kadane umpan tahu kok. tahu nih tuku nanti Nang pasar. Mamang penepake pasar itu tutup. Aku tuku nang iki nang boto pinggir embong mang lho. Yo ini aku muling yo apa dipaiti wong wedok kon sembarang kali ono ilmune. Kon sembarang kali lawan tok. aku mau aku ora Nguncalno yo ngene cara nguncalno. sik oh kon kok ngene aku aja ngawur kon ini kok gak gelem kon kudu nempuhi duit Lah apa kono barang iku? lah aku budal wis bensinnya piro bensin wis Omamu lagi nek ngono sithik. Bandingane omah-omahku ya apa? iya tapi kono liwat aku gak lho Ya kon sing gak ngerti yo ngene iki. Lho gondol-gondol lho, gondolku. percuma ngono iku tak batal kali apa-apa Iku bapak juga begitakan koyo ngono ku lho bapak kita kan bapak begitu kon aku gak seneng sembah aku kadang gak oleh Iku lho mendel-mendel iki lho. hari iki kandani kangen ini tak batek yo Ya kon dikandani gak aku. tak batek ini ya gak oleh kon tak kandani apa sih aku bujuan lho Wah, lagi entos lho besok. gak entos ya apa kon batek ya tak batek Ngene kon direne. kok iso kon ngono aku gak entos iki lho Ngene kon kate mancing laut. lah aku mancing di laut Manggo jumbleng gak entos. anjene awake apa ngene iki lak gara-gara kon ta Ya gak. Aku wakku lemu yo iso. ning kon ono wong tunggu nduk omah kon buka kon sak mancing Lah kon tak bel sih bisa. lah terus kacaane nduk kene Dek subuh tak susul lah ngono kon yayo. iya yo oleh iya ana bojoku wis seneng tak Ya wis ngene. Kon rek kali iwak ya. oleh Kon tak toto, kon tak aturi, kon tak kandhani. iya tadi Loh, gondol mana kono ya. ya apa kan adane apa Saya tak lakon kudu gondol. Mancing kudu fokus. oh niku ngomong cemplang-cemplung kaya wong ciblungan Engko nek mulai pengen embun kuwake wong dodol iwak. iya ngerti Terus? iya aku nyelang kon wis pancing iki ngegon wis Oh, pancing kon gadek nang aku. iya wis Piro? iki biyen aku tukune 250 ya Yo. wis gadenono 450 wis aku Lho kok bisa aku. lho lah aku tak bensin lah tak hitung ta Ini gadeni Lah, yo yo, tambah boleh. murah. Eh? Kon tuku 250 tak kon gadekno nang aku 450. nek gadeni murah iku nek wis do omah gak nandi-nandi lah ngak dari wari-wiri ini Wis gak iso aku kata kon bujui terus aku. lah terus piro 550 ta Kak wis 200 dadi wis ngene. ya apa iki 200 iku lho liwat Kon nggo muli iwak tegak, tamu lembean. gimana ngono cak muji gimana ndi arek
Ini mun-mun campur sini iki iso ngarahno awak dhewe ya. Iki wong jam piro iki? Oh jam mene. Kamu sih. Cek, Ya apa aku iki? Lu oleh akeh kon. lumayan lho, piro kon? Wah, aku sampe gak kuat nang golu aku. Ya Allah. Tolong aku lho gambar tak. Iku rek masalah aku mangke kok. Mancing nduk endi? Engko kulon kono. Lah kon ganti mau nduk kene. Kira tak tunggu ikut malu Mas. Kau Nandul. Gak tak batakan. Sembarang kali kono carane nek kepengin. Ah, Ora abot iku ono carane. Keramba isane abot carane. Iya. Ya apa cak wis? Aku mangolah ngalih nggon. Sekirane iso oleh nggon sing oleh iwakan. Ya. Pancet gak oleh-oleh enteng ae. Lho. Ya ono watu lho. Tampakno alhamdulillah iso abot kerambaku. Lho, iki keramba kan isine apa kok iki? Lho iki yo gak watu. Iya, ya ketinggal lu emang. Gak jentikan pisan. Lho iki lho, sing paling gede. Kok becik kon Lho iku? saking kepingine aku iku nggawa keramba sing abot kok wong-wong. Kon ngomel aku ku Lho, man. lho. Iki lak yo bedu ceritane iki nek bedu wong model kaya ngene. Ngene kate kon kepengin gak mangan lauk daun. Gak mangan lauk daun. Yo pancet mulai kon mangan lauk daun maneh. Godhong-godhongan tak Wes. penebani watu. Lha iki yo opo? Mulai sekiranya masih gak nggo iwak. Nggo luntas etik babat iki. Luntas yo make cak muji. Ya ngene lho, ngene ya. apa? Kon nak wong loro lah kali iwak karo. Iya. Ya. Berhubung awak sing oleh mbok iwakku gawon. Ya. Ya apa? Cukup bagai aku ambek. Kon wis bojo-bojoan anak-anak awan dhewe siji jomblo. Bala. Iya. Ya Aku ku apa? mikirku ngene lho, Rek. Awak dhewe budak. Iya. Heeh. Mang iku yo bondo. Lah iya cak wis tak omong nang ngene kanca sing kok wis tak omong. Bensine piro, mangane piro. Lho lak ngono ta. Kok apa delok ya apa kon? Kon gondol iwakku ngono. Gondol kon ndi apane wong meneng kabeh koyo Maling. ngono. Begitu kata luar ndablek Kon jene gak ngerti gondolan mangkane kon gak ngerti iwak. Gak ngerti iwak kae sok mancing. Mancing. Gondolan kok ngono iku oleh wis cuma kon Di gak. gondol. Iya. Makane ilmu gak toto kene iku. Ilmu-ilmu tau Tapi pegunan iku- dikon oleh ilmu-ilmu iku. Kitab kok kene kitab iku. Wajib kondo, nduk wong sedak ilmu. Sembarang kali ono kitabe. Kok diwacana bab piro kok. Bapak babu ya. Kon ini gak ngerti. Babi ya. Ono Ilmu pelajaran. pengetahuan. Ayo. Kondo. Ilmu pengetahuan alam. Lu kon mancing oleh wak cilik. Lu. Gede Oh. Lho ya, ucul. Wes. Muncul gak kon rapeti. Iya. Rapetono lak gak ucul. Kon lali wangsul, brodol. Iya lho pakane kan blas. Mamulo ta lah. Kon niku mancing iwak ta. Di tahuku mang, di iwak. tahuku mang. Kon mang gawe mana apa sih? Hah? Mana apa kan mang? Cacing apa Ya mesti maneh? ae rek. Iwak pakane cacing. Lah terus apa? Ya sing enak titik tahu, tempe ku proteinnya gede. Kon Kon kasih niku. mancing ya ngomong-ngomong no protein. Lho kabeh barang kan ono ukurane. Dari segi protein, gizi, kan iwak kan enggak niku. Wis, Rasa belaji ya. ngene ae Dik ya, Nduk ya. Mungkin awak dhewe kurang beruntung nang kene ya. Oh. Ayo golek nggon maneh. Sopo ro? Oh, ngono. Ono rezekine Ya, nang apa kono. apa ya tak turuti kekarepanmu. Tak apa-apa. Ono concongan gon liya ta Wak Ji. Yo akeh. Tapi om bung untung tak gawe. Ya dicoba. Iya. Coba Lho dulu. Dik. Lho, iwak keting tok telu iki lho Dik lho. Yo, kayak nggon. Wis aku jalan. Ya wis. Saya tak belum ini. Nggon.